Padahal mek iwak pitik dicampur ambi tempe terus disambel koyo ngene. Walah kok enak era bakat, guys. Biasane mek suwi ora masak koyo persambelan ngene iki. Sekali masak iku ngentekno sego, guys. Iya apa ora sih? Lah ceritane nek ngene iki aku tuku suwiwi iki margane 20.000. Delalah iki mah kok yo entuk 8, guys. Biasane ki entuk 7. Langsung wae nek kene tak ngumbah ngasih resi tak pinceti sing jek ana wulu-wulune terus iki tak godhog. Lah bariku nek sebelah iki aku ape godhog ana lombok, ana bawang, ana brambang terus ana tomat yo guys. Lah mek medunduk lah iki iwake kok wis medhok guys, langsung wae nek kene tak angkat terus tak tirisno. Lah bar iku aku iki duwe tempe nek kulkas pirang-pirang dino daripada ora kepangan mending tak campur ambi iwak pitik yo guys. Ben persambelanku iki ben tambah akeh ngono. Lah iki mek bedunduk iki terus tak walak-walik amarga iki kok ora garing-garing tempene. Lah iki tak goreng setengah mateng wae guys tempene. Lanjut nek kene iki iwak pitike yo tak goreng yo guys. Tapi setengah mateng iki gorengku ora garing-garing ngono. Amarga mek kegaringan iku ora enak mek dipangan guys. Langsung wae nek kene iki bumbune tak gosang-gaseng iki persambelane wis tak ulek mau yo guys. Pokoke iki bumbune iki melimpah ruah. Aku ku seneng mek masak iki bumbune akeh. Mek bumbune akeh otomatis masakane enak. Menurut ya ora guys. Mek menurutku iya mek bumbune akeh iki enak ngono. Wes iki tempene ambi iwak pitike wis tercampur dengan merata dan iki enak tenan guys.